Mbokeh kayak terus paring pengantikan. Nggih, Den. Jane nopo to sing digayuh niku? Wes, Mar. Sing keduwe pangapuramu yen kowe padha teko malah mung tak nengke wae. Lan aku sawetara jugar nggonku topo iki mung mergo bakal nyatini marang Semar mungguh kang dadi kegayuanku. Lagi ngaten iku karep kula jugar riyen lajeng paring pangandikan riyen terus jane nopo sing digayuh, Den? Semar, mulane aku ngedhaki topo ana alas iki mergo aku nampa wangsit yen to Jawata bakal mudhunake wahyuning ratu. Mula aku banjur lunga saka praja sedyaku bakal nggayuh tumuruning wahyu. Lah, ngaten niku lak nggih cetha to. Nanging Den, kula niku jane ditus Kang Rai Ndara Janaka mergi sakniki Kang Rai Ndara Ayu Wara Sembadra niki nembe wewak waja lungkap pitung candra. Pramila ndika diaturi enggal kundur jujuk wonten Madukara, Den. Yo, perkara kuwi mengko gampang. Mergo aku wis prasetya ora bakal bali yen durung kasembatan sedyaku. Mula aku tungkunen dhisik tak bacutke topo durung pati-pati jugar yen durung kasembatan sedyaku. Miat langening ngalanggiwan agar pandan moncar ong tinon leraga konang surem sorote tan badang kasoran bajaring purna mengga kono dasari mongso katigo ing panter paman suning subroto tutup triradyo winurwa purwane nganggo samadhi maladining manjing jero alam luyup wis piyak kang warana menggerakaken jagating rasa rumangsa manjing jagating rasa pangrasa cipta sik panwusirna kang kalingan wis kaliling nglangut tanpa tepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana mawih daya geter ing antariksa kawuwuhan ngirup pepadhang neng nggih Sang Wahyu Widayat panjing mring anggane Bimasena. Ya ha. Para kudara caket lamun ulun jukarange nggon kita topo. Wah, rada kakekku. Basaku lan sembahku katur. Ya wis kula tampa, Kakang Semar, bekti kula kunjuk. Iya, Narada. Wis gek dijarani daraku iki. Iya, Kakang. Merkudara, ulun jukarake semedi kita mergo iki dewa wis ngudaneni sing dadi panjang kamu. Ngerti ya kula Wahyu ning ratu kangaran Wahyu Widayat saiki wis manjing ana ing anggo kita. Ning nanging wanti-wanti paulinge Adi Pramesti Bathara Guru lumantar ulun
nyekti ora gampang kadurungan wahyu ana pitung kase yen pancen ana sak sranane gage kandha apa syarate syarate ya kuwi jeneng kita ora kena makebok magepokan karo wanita lawase 40 dina 40 bengi senajan wanita kuwi mau ketimbanganmu lan isih sedulurmu dhewe yekti mboyakno lamun jeneng kita wani nerak wahyu bakal loncat. Wes gar mung kuwi daulun ulun makayangan. Syukur-syukur dene Ndara Sira pun pikantuk wahyune ngampun supe kalih welinge Bathara Rada nika wau lho Den. Lan gandeng saniki pun pikantuk damel monggo samenika kundur ya. Mengko ning mengko dhisik wangune bakal ana pacoban. Weh ha ora pangling. Ora pangling iki adiku Werkudara wangune oleh wahyu bocah iki. Le aku sing teko le. Adikku Werkudara, yo Dursasana kakangku kok ana kene. Aku topo golek wayu ning wangune wayu sing tak uyak wangune saiki malah manjing ngono awakmu. Ketara awakmu saiki mati jo semorot kaya mangkono tak jaluk yo le. Le ku arep ngulungake yo piye. Mapan wayu manggon ning awakku yo saka karepe dhewe. Wah yen ora gelem mulungke tak rada pare peksa yen pancen iso rebutan walah dalak leleng kowe saiki ayo ora gelem mulungke wae rada peksa tak ngelungel kowe asih malah perang. Oh.
mati le. Ah. Abu kulun wadya betari ulo kawon mengsalian werku doro batu batu batak terajangi gue suwe-suwean bet ning ning naskahe koyo ngene iki eh ora apa-apa ayo gelem bali apa ora ora gelem bali tak amboni bet yo Kakang Semar aku bali. Hino semubang iwang aruno kati netrane nganggo rapuh saptane nggo kila rengane koro saketer
kadangipun kakang Kyai Jayamurcita nganti cumenglungan gonku nunggu suwane Kyai Prabu Dorat Muka kang nalika semana ingsun utus lumarepon ing kesatrian Madukara ngaturake nawala panglamar ana ngersane Raden Janaka. Oh Prabu, rening menika Kyai Prabu Dorangka sampun ketingal sowan pregi enggal dipun dangu. Kyai, Kyai Prabu Doratmuka. Kepiye pawartane? Nalika semana sira Kyai tak utus sowan ing Madukara ngaturake nawala. Piye kabul wusanane? Inggih. Cadhong Duka Prabu. Kula sampun kalempahan sowan wonten ngersanipun Raden Arjuna nanging rening gegayuhan paduka dipun anggep nerak pepacuh nerjang waler pramila ndadosaken dukanipun kadang sepuhipun Raden Arjuna inggih menika Prabu Baladewa ngantos kula malah dados pondokoro kalian piyambakipun nanging kula kawon krana pancen sami sekti mandraguna mandraguna alon-alon bae nggih pramila kula lajeng trimah mundur menika oh Prabu ateges kula gagar wigar tanpa karya oh Prabu meraina sumubang iwang haruna kati netra aneng anggorapoh hong sabda nengku kilo ringgane goro saketer kini tungan nenggung lirwuseng bini panco wala dalah Doratmu kok sumbarmu wae naliko arep budal kaya kaya bisa dilatuh siabang pepuntone or yora oleh gawe Kyai Jayamurcita, kaslakno toling rasaku nggonku kepengin diladeni Wara Sembadra. Tak gayuhe dhewe, wong-wong Pandhawa janji ora gelem ngulungke Dewi Wara Sembadra, tak dadekke karang abang.
ngantos dadosaken bingunging manah poro kadang dene paduka Kakang Mas Mendran saking projo ingkang semanten laminipun. Nanging kula ngaturaken gunging panuwun dene Kang Mas sampun timbul malih lan malah kepareng enggal rawuh ing Madukara Dimas Werkudara. Lunga kok nganti suwe, janji lunga esok sore bali. Ya Werkudara, piye to kowe iki? Lunga suwe iki gawe apa? Kowe iki gawe apa janjane? Wah, kulunga suwe. Aku lunga iki mestine ora mung dolan, nanging aku tapa. Gayuh kamulyan, gayuh wahyu. Syukur yen ngono wis oleh gawe. Wis, pangestumu aku wis oleh wahyu ning ratu. Layak to layak. Saya katon seger warasan lan katon sumunar cahyamu. Mergo wis kadunungan wahyu, syukur di syukur. Pun Kakang melu bungah nang Yayi. Mulane sira diarep-arep iki mergo galuh sawangen. Adimu Bratajaya sing bobot pitung candra nyidam kawuran kepengin sinaraman dening Yayi Sena. Inggih Kang Mas. Mawantu-antu panyuwun kula dateng Kang Mas kersa nyirami dateng ingkang Rayi Sembodra. Iya Kakang Jodipati. Ndak idam-idamake ya mung Kakang Bratasena ingkang kudu nyirami aku. Spar. Kowe goroh. Ngopo kowe mau ora matur yen to bali ku supaya jujuk Madukara mergo aku mau ngarep kon nyirami Sembodra. Wah, kowe goro Semar mrene pecah dasmu. Den, ngaten nggih Den. Yen kula matur bloko sampean mesti mboten kersa mongko sampean dijagake tenan. Mula kula sengaja mboten matur yen ajeng ben nyirami Ndorayu. Kakang Semar, iki mbok rodok mundur. Nyun ngapunten. Jan-jane tetane kepiye to? Ngaten nggih sinuwun. Critane niku Ndara Werkudara niki wau tapa lan pikantuk wahyu hidayat sing manjing ten awake. Ning syarate jroning 40 dina 40 bengi boten kenging magepokan kalian wanita. Merga nek nganti Ndara Sena nyirami mengke wahyu badhe oncat. Ngono. Dadi cetane Dimas Werkudara ora gelem nyirami. Gah. Mengko ndakne wahyu oncat saka awakku, aku saiki wis wegah magepokan karo wanita. Aku saiki ora bakal kena gundho meneh. Aku ora bakal menggok meneh. Yo, nanging sing kudu tok pikir saumpamane kowe nyirami Sembodra, lan umpamane wahyu banjur oncat saka pandhukaku, oncate wahyu bakal manjing ing anggane Sembodra. Kang banjur manukmu ing jabang bayi, dadi senadyan wahyu ngalih pun nanging kowe isih iso ngrasak kong ya kowe isih kradahmu dhewe nyiras pantes Yayi Sena goleke kamungten kanggo tedhak turasmu. Ya Werkudara, apa kowe ora mesake karo adimu Janaka? Kowe apa kowe ora mesake karo adimu Janaka lan Bratajaya sing diarep-arep meng kowe Dimas? Wah ya, ya wis ayo Sembodra tak sirami, tak dusi. Dene wahaya ing pambudi Risang Sena Denya nyirami dateng ingkang Rayi Dewara Sembodra. Parandene kanthi luwes miwah teladen denya nyirami kocap. Rene Raden Werkudara sampun magepokan kalian wanita. Kaelaning jagat dupi Wara Sembodra sampun den sirami. Kandutane Sang Kusuma ayu kaya ginlak wancine ginege mangsane.
satemah banget podo sekolo jabang bayi arso wruh padang hawa biak langsung kumbolo giri leeng punang jabang bayi mijil kakung pekek warnane. Samu diajeng Sembadra Pangeran Paduka espresso dhewe sawise aku disirami dening Kakang Jodipati aku malah banjur babaran sawangen Pangeran putramu mijil kakung peke warnane anakku lanang. Prabu yoga kula sampun lair kakung jagat dewa Betara syukur dipun kakang melu bunga wah elok tenan elok pancen yae Werkudara mau perbo nyatane bareng Bratajaya disirami malah banjur bayen wah kusik nanging sing tak rasake saiki jagatku malah suwung kaya pupung wong-wong kaya ngene. Kacarito, wahyu hidayat ingkang mapan ingkang gane Dian Bratasena duwi mula dateng sang dejabang ingkang smorot mau cahya nulai gioncat saking jalane Dian Sena manjing ingkang gane jabang bayi aku malah mancing neng bayi gue wah yoloh aku lilo nanging kanggu ijol bayi gue dadi anakku dadi anake Werkudara piye Sembadra anake awake dhewe malah diaku dadi yogane kang mas Werkudara wis ora apa-apa Pangeran kelakone kudu mangkene iya Dimas Arjuna pancen lakone kudu mangkene nanging nadyan bocah iki dadi putrane Dimas Werkudara nanging saora-orane ya Arjuna ya tetep ngadep kejaba melu ngulo kentah nanging piye bae ya tetep putramu inggih oh Prabu Kang Mas Werkudara samenika lare menika kula pasrahaken dhateng paduka Kang Mas. Ya, Werkudara. Saiki purbaning putramu iki. Purbaning putramu iki, Werkudara. Gandeng iki anakmu saiki enggal paring ana pusaka asma. Ya, kabeh wae dadi saksi anakku lanang tak jenengi Raden Abimanyu. Abimanyu Kang Mas naming Kang Sai yo Abimanyu yo Bimo Manyu tegese anak Bimo pya
susu ana apa? Wah, Petro ana apa? Nggih. Kemarin mutar aduh matur. Wonten ngerso pan jangan dikos daya bilih. Jawi niki geger boten ngantenan. Wah. Awet wonten pengamuke ratu bagus saking tanah Sabrang. Ngakune Prabu Angka Wijaya sumbar-sumbar yen Gusti Ayu Wara Sembadra mboten diulungke Madukara badhe di bumi angus. Wah, jle urip. Pangeran, Abimanyu malah nangis terus iki. Kepiye? Mbok yo dineng-nengi. Ditetek yo apa disusone apa kepiye? Wes nanging nadyan tak pros-pros yo ora iso metu banyune. Koko Prabu, kados pundi menika Abimanyu muwun terus? Wala yo ra mokal. Abimanyu iki pancen ana sesambungan batin karo Werkudara. Mula bareng Werkudara kae mau metu, bayi iki banjur nangis ora meneng-meneng. Lados anu lajeng. Alon-alon manut jenengan kepikiran sing domongke Ndara Sembadra wae to. Lajeng kados pundi menika? Wis manut bae iku partikelku Petruk. Bayi iki gendongen susulno marang daramu Dimas Werkudara. Lah pri pun niki bayi mong apa jenenge Ndara Werkudara nembe perang kok masuk disusulke teng peperangan. Wih lah wis to manut wae nggih. Met yo met met Satrio gagah gede dhuwur sapa Werkudara kowe sapa wani gawe geger aku Nalendra Tanjung Anom Prabu Angka Wijaya nggih ayo Diraden Janaka kon ngulungke Dewi Wara Sembadra. Wah cangkeme lurik tungkak. Sambato
aku Abimanyu kok mbok susulke ning peperangan. Nggih. Lah niki mau napa namine? Nangis iki lho. Wah jan bengok-bengok. Nah mang sawang niki lho, niki niku nangis kawit wau menan. Wah, anakku kena kobayu. Kene tak gendong tak jak perang le. Ucap kali kau semono, Raden Abimanyu den gendong dening Risang Bratasena. Nanging astane grayah-grayah nyandak dateng dadane Sang Sena, sigra den sesep-sesep kaelaning jagat padha sakala Sang Bima dadi kopek. Langsung meneng yo, menengo. Wah, yong, ora seru-seru le, lon wae. Yong, wah yule tak cak maju perang le. Dalah Werkudara. Sajake kowe wis kentek anakal, bayi si abang wae tok jak maju neng peperangan. Wah, repo. Bayi ngene iki aja nyepeleke karo bayi anakku Abimanyu. Anakku iki arep isih bayi nanging wis sampuh. Nek ora ngandel tak keprukke kowe mesti ajur dadi swalang-walang. Wah, soedan kowe. Bayi kok arep dikeprukke. Nek ora ngandel nyoh tampan ana. Prabu Angka Wijaya pecah kawisanan nanging kandhane den wis paosaken saya alit saya alit kantun sak mrica dinubut manjing manukma ing jarate Diana Abimanyu. Abimanyu, aku saiki manjing dadi sajuga melu ngomongi jagatmu. Negaraku Tanjung Anom besok kanggonan mukti. Lan uga jenengku Angka Wijaya agemen. Muga besok Abimanyu Raden Angka Wijaya dadi satriya utama. Koko Prabu Angka Wijaya malah praloyo ning yen aku maju bebela
ora urung malah kaya dene iwak kecemplung wuwu. Prayo gane aku bali wae. Sang Jaya Murtito wangsul ing Plongkowati menjang jemedul lamun wonten lampahan Abimanyu bangun kasatrian utawi lampahan Wahyu Ekojati. Ayo, sapa iki Werkudara? Werkudara. Yo, ayo, jaluk Dewi Wara Sembadra. Wah, bisa mboyong Sembadra yang bisa nyempal. Bauni Werkudara, babu. Wah, piye? Ora minggat sing arepku tak tebak, ora jebol dadamu tungkak tampanono. Lampahan Bima Kope utawi lampahan Wahyu Widayat inggih Abimanyu lair. Pe utawi lampahan Wahyu Widayat inggih Abimanyu lair. Pun padhang mugi kanthi purnaning lampahan menika sageta dados lantaran tumuruning kanugrahan wilujeng rahayu ingkang sami makarya. Suminten bakule tela cekap semanten crita kula. Rahayu, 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 Ndara.